Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, ki hikmai ringkes, hikmai singkat. Monggo dirasakno. Ki nek namung dirungokno tok tanpa dirasakno, ora bakal ngerti. Kok pengajiane niki mun teko rasa. Dirungokno tok tanpa dirasakno, ora bakal ngerti. Apa maneh nek gak ngrungokno ngomong dhewe tok. Tambah nemen. Iki persoalane mun dumugi rasa. Rasane amal selama niki dereng patek kita perhatosaken. Nggih, amal taat sing diwajibake Gusti Allah, sing diperintahke Allah. Niku ning donya wis ana buahe. Buahe secara singkat buahe niku ndadekno ati nomor siji padhang. Nang loro padange ati banyu ngembret ning lahir. Lahire terus pundi tindakane, tingkah lakune dadi apik. Nomor telu, nalikane ngelakoni amal ngeroso enak, ngeroso nikmat. Iki monggo dirasakno. Kira-kira kulanjengan nek salat iku ngeroso nikmat apa dereng. Nalikane satku rumangsa kepeksa, apa rumangsa hanya rutinitas, apa panjen nek sembahyang niku panjen wis ngrasakno nikmat. Dadi kapane ning donya ku kok wis ngrasakno siji atine dadi padhang. Nomor loro tingkah lakune tambah bagus. Nomor telu nalikane nglakoni amal niku ngrasa nikmat. Ini satu pertanda bahwa amal niku diterima. Bahwa amal niku besok enten pembalasane teng akhirat. Nek diwalik ya napa? Ngon. Nek diwalik piye? Nek nglakoni taat ku atine ora tambah padhang. Tingkah lakune ora tambah bagus. Nalika nglakoni gak krasa nikmat. Ini satu petunjuk amal iku gak diterima. Para bapak, niki nek mboten dirasakno, mboten paham. Dan niki dirasakno, diterapno ning atine dhewe-dhewe nalika nglakoni ibadah. Wis krasa nikmat napa dereng. Mun saniki kula rinci. Sedaya taat, sedaya ibadah sing diwajibaken Gusti Allah atas hambanya niki sedaya pasti enten buahe. Enten buahe. Lah buah-buah amal itu adalah kembali kepada pribadi orang yang beramal itu dan kembali kepada masyarakatnya. Umpamane konjengan nglakoni poso, umpamane konjengan nglakoni salat, panik konjengan ngelakoni maca Quran, upamane ngelakoni nopo gule ilmu. Iki buah-buahe sing kula sebut niku wau
poso, sembahyang, maca Quran, golek ilmu, niku buwae kembali kepada yang beramal, juga kembali kepada masyarakat. Niki buwae. Pasti. Dene upamane kok mboten enten buwae, maka berarti amal niku dereng saged diterima kalih Gusti Allah. Amal niku dereng metu hasilnya. Sakniki kula rinci. Ibadah sholat niki buwae paling ndak niku enten sekawan. Ibadah sholat nomor siji buwae niku tanha anil fasya bal mungkar. Buah sing dirasakno pribadi yang sholat niku tanha anil fasya wal mungkar. Iki kapane kula jenengan sedaya nglakoni salat. Nglakoni salat sing salate niku diterima kali Gusti Allah. Sing salate niku besok enten imbalane. Ku kula panjenengan sing nglakoni salat niku mareni penggawe mungkar. Upamane tiyangku wis biasa nglakoni barang mungkarot. Kulino judi, kulino ngombiara, kulino nonton barang-barang sing haram. Pak kulinane kaya ngoten, nek wis nglakoni salat kok niku leren. Niku leren niku tandane salate enten buai. Tapi kapane semalam sembahyang nonton barang sing haram isih terus ngombe yosok terus ngerugekno wong liya yosok terus nglakoni barang haram terus, iku buktine salatnya tidak berbuah. Para bapak, kapan wis bisa tanha anil fasak wal mungkar, tonggone aman. Koncone aman. Itu berarti berfaedah untuk masyarakat. Biasanya nyolong, nyolongnya leren. Maka berarti menguntungkan masyarakat. Biasanya lesane seneng adu domba. Niku mungkarot. Adu domba leren berarti nguntungakan masyarakat. Sak terusé. Ki buai salat yang pertama. I tanha anil fahsya wal mungkar. Dawe kanya Nabi nek salate wengku dereng mampu mencegah dirinya dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Ini satu bukti bahwa orang itu tambah jauh dari Allah. Kene diwaca di tengah-tengah kita. Wis haji bolak-balik, salate ya ngono. Wis salat temenan, tapi korupsi. Tapi menerima suap dan lain-lain. Ini berarti salatnya enggak berbuah. Dari kanjeng Nabi, man lam tanhahu salatuhu anil fasak bal mungkar lam yazdat minallah illa buddan. Barang siapa yang sholatnya tidak bisa mencegah dirinya dari perbuatan keji dan mungkar, maka dari Allah tambah jauh. Biji. Nomor luru mendorong orang yang salat untuk meninggalkan dosa. Di wengku kapane sembahyang, iki dosa-dosa yang dilakukan itu adalah ditinggalkan. Iki dituntun, dituntun ambek buai salat.
Ini sebab misalat, salati temenan, salati ada buahnya. Orang itu dituntun untuk meninggalkan dosa-dosa. Ya mungkin dalam hari ini dosa macam-macam yang dilakukan mulai berkurang. Mulai berkurang, mulai berkurang. Bro Bapak, seorang ahli dakwah. Enten sing damel sistem. Sistem ini ku riadoh. Atau sepun riadoh, sepun latihan. Latihan membimbing jiwa. Pengikuti niku roto-roto anak muda. Pengikuti pengajian ini. Roto-roto anak muda, roto-roto mereka yang senang minum, mereka yang senang judi, mereka yang senang medok. Sing melu ngaji niku roto-roto ngoten. Lah sing dai-nya niku nggih ngoten, rambuté gondrong. Rambuté gondrong. Nek ceramah sampeyan nek pengen zino zino, nek pengen ngombe ngombe yo, pancen penggawean wis ngono, pengen judi judi yo, tapi sholat ojo ditinggal, sholat ojo ditinggal, sholat subuh, duhur, asar, maghrib, isya ojo ditinggal. Penggaweanmu sing jahat, penggaweanmu sing elek mulai disudo titik-titik. Nek ngombemu biyen sedina kuping telu, sudo pisan. Kari ping pindho. Nek biyen iku ngombemu sedina ping pindho, sudo pisan, kari pisan. Nek kowe biyen seminggu zina pisan, sesasi berarti ping papat, sesasi disudo pisan. Kali ping telu. Bulan depan maneh disudo tinggal dua kali. Bulan depan maneh disudo tinggal sekali. Bulan depan maneh wis leren. Semunuko ngombe, semunuko judi. Wis sak karepmu lakono, tapi salate aja ditinggal. Ora bapak, nek panjen salate niku berbuah. Sholat ini kuenten woy, mesti berhasil. Tapi nek gak ono woy, ya pancet melejet. Iki para bapak, sholat. Di sholat ini kapane bagus. Lah bisa ini berbuah, piye sholat ini nalika nglakoni kudu ngrasa nikmat. Sholat sing rasane landhet, rasane nikmat kudu dibarengi eling Allah. Nek sholat boten eling Allah, boten sakit, boten nikmat nih. Mesti kesusu. Apa mana yang mesti ditanya kancane? Agian aja. Wes, pendeknya kaya balapan. Boten sakit ngerasa nikmat. Jadi ngerasa nikmat nih. Ku nek jeruni atu, ku eling maring Gusti Allah. Jawa Sayyid Zainuddin bin Ali Al-Makbari. Ojo lali perkara telu. Ku dieling-eling nalikane kula sampean ngaji, nalikane kula sampean kabeh beramal, nalikane kula sampean kabeh sembahyang, ojo sampe lali perkara telu. Perkara telu iku nomor siji, Allah selalu melihat hatimu. Hatimu ku didelok mek Gusti Allah. Nek ketoke sembahyang mabiat kiblat ya wis, di atas sajadah ya wis, kupluke ya putih lho anggere sampean piye? Klambine ya putih, sarunge ya putih nganggo lunga wangi, tapi sembahyang atine ning pasar. Atine ning HP. Lah piye sembahyang HP-ne ora dimateni? Pas sembahyang muni ting tung ting tung ting tung. Mboten eling HP kira-kira.
Niku para bapak mboten saged nikmat, mboten saged. Dadi nikmate nglakoni sembahyangku di dalam sembahyang atiku kudu hadir ma Allah. Supaya hadir siji jangan dilupakan. Allah selalu melihat hatimu. Hatimu tansah didelok Allah. Niki mboten salah tok. Mlaku-mlaku ning pasar ya ngono. Nggih, sampean ndelok ana wong kok nguapret pakaiane. Ayo ati sampean piye yo. Ini dilihat Allah terus. Yang kedua, Allah selalu hadir di sampingmu. Allah selalu hadir pada kamu. Hadir terus. Yang ketiga, Allah selalu menyaksikan kamu. Telu kudu sampai lali. Jangan dilupakan. Niki dawuh Sayyid Zainuddin bin Ali Al-Ma'bari. Ojo lali bertolo telu. Iji Allah selalu memandang hatimu. Dua, Allah selalu hadir padamu. Ketiga, Allah selalu menyaksikan kamu. Ini para bapak, insya Allah kapan iki mapan injurnati, insya Allah sembahyangku rasane nikmat. Ngaji niku ngirasane nggih nikmat. Nggih, jamaah tahlil rasane nggih nikmat. Di nomor tiga, sembahyang niku menjadi penyebab daripada rasa takut kepada Allah. Niki buah, buahe salat sing nomor telu. Jadi amal salat niku ndadekno ati niku duwe rasa wedi maring Gusti Allah. Wedi niku wedi khosyah lho, mboten sekedar khauf. Nek khauf niku wedi mboten enten usaha. Tapi ni khosyah niku wedi maring Allah dibarengi ambek usaha melakukan sesuatu supaya terhindar dari yang ditakuti. Ya napa kok sampean kabeh wedi maring Allah wong Allah gak ketok. Lah nek wedi ning hantu pantes wong hantu ning etok. Nggih, wedi ning gendruwo ya pantes gendruwone ngetok. Nek wedi gusaku ya apa? Sing diwedeni ku siksane Allah besok. Sing diwedeni nek disatru ambek Gusti Allah. Sing diwedeni kalau jauh dari Allah, abduh mek Gusti Allah. Lah, aran khosyah niku wedi dibarengi ambek usaha, usaha biar terhindar dari apa yang ditakuti. Iku jenenge khosyah. Di sembahyangku enten durungan niku, niku buah yang ketiga. Woi sembahyang sing nomor papat niku memperkuat muraqabatillah. Memperkuat muraqabatillah, memperkuat selalu ingat Allah. Muraqabah niku ingat yang selalu. Ingat selalu marang Gusti Allah. Pun niki buahe salat. Wau kula aturaken taat-taat yang diperintahkan Allah, yang diwajibkan Allah kepada hamba itu pasti ada buahnya. Iki buah ning donya lho, ning donya. Di kapane kita sembahyang ku enten buah-buah sing kula sebut niku wau. Ini adalah satu kabar gembira bahwa salat niku diterima kali Gusti Allah, besok akan diberi jaza, diberi pembalasan Allah di akhirat. Ini nomor kali ibadah puasa.
ibadah poso niku minimal buai genten sekawan. Nomor siji wong kunek poso kundadeno atiku lemes, atiku lunak. Para bapak, ati atas, ati kaku niku nek wetenge wareg. Wetenge wareg, nafsune kuat, nah iku atine atos. Wong bisa sumbung barengku nek wetenge wareg. Nek wetenge luwe, ora iso sumbung. Iki nomor siji, poso niku ndadekno nggih, napa atine ku lemes, atine lunak, atine mboten kaku. Nomor kali, poso niku mengingatkan kenikmatan-kenikmatan Allah. Mergo wong poso niku paedahe kuwatah. Ku bisa ingat kenikmatan-kenikmatan Allah. Tian niku kapane seneng poso, aman delok awake tambah sehat. Mugo rata-rata penyakit niku dari makanan. Kapan boten poso, wis petuk sembarang dimplok. Petuk bakso dimplok. Petuk es dimplok. Petuk pentol dimplok. Petuk cilok dimplok. Nggih, petuk martabak dimplok. Petuk kacang dimplok. Wis sido asam urat. Nggih. Asam urat, kolesterol. Nggih, mungkin juga menyerang jantung, mungkin juga dadi gagal ginjal. Mugo kapane poso niku, nggih. Mesti akan terjadi suatu perbuatan diet. Tapi mboten usah diniati. Wangku kapane poso mesti niku melakukan diet. Diet. Asale poso, asalkan poso niku diati-ati bukone. Diati-ati sahure. Ora kok mergo poso malah mangane nggih bales dendam. Ora iki mboten saged. Para ibu lan para bapak. Dadi poso niku makanku teratur. Teratur nggih. Nggih. Esuk sampai sore lagi mangan. Ternoten mboten mangan malih sampai mengke sahur. Dadi teratur. Dewetan iki mboten terlalu berat nyanggo beban. Lha ya to aku lagi tas mangan sego dibleki maneh telo. Bar telung sampai dibleki maneh apel. Bar apel kongkon mangan maneh sing atos-atos marning. Dadi weteng niku sambat-sambat. Tapi kapane poso? Mboten. Kapane poso niku memperingatkan kenikmatane Gusti Allah. Sebab aku sering poso iku otomatis melakukan diet yang tidak disengaja. Kencing manis ku waras ya. Banjur kolesterolku turun. Asam uratku waras. Itu namanya satu kenikmatan. Kenikmatan dari Allah. Itu namanya memperingatkan kenikmatan Allah. Nggih, mulane didhawuhno wong sing poso iku ana kebungahan loro. Bagi wong posoku mesti setiap hari oleh kebungahan loro. Kebungahan apa? Siji nalikane buka. Oh bapak, wong posone arepe buka bungah mboten. Masya Allah, cik cilik biyen niku nek poso ku ngelutus ning kebon. Pencet-pencet dikumpulno jambu kluthuk dikumpul. Sepulukan dikumpulno mumbruk diteleh kamar.
Kapan wis poso dijak ibu ayo le, buka le. Wis mangane diwaregi jambu kluthuk e gak kepangan. Bunga. Di siji bungah nalikane teko wayahe buka, lomo-loro bungah dusane disepuro. Iki wong poso, niku jenenge kenikmatan. Ngelingne kenikmatane Allah. Banjur telu, nomor telu adalah mendorong orang yang berpuasa selalu bersyukur pada Allah. Nyukuri kenikmatan. Kalau bapak wengku kapane waret, niki mboten nate ngrasakno sing dirasakno wong miskin. Dene wetenge waret, sandangane apik terus, duwite niku siap terus. Setiap saat niki mboten nate ngrasakno kesusahane kesabarane wong fakir. Wong fakir ku masyaallah kadang mangan rong dino ping pisan. Nggih, pakaian sing anyar yo ora duwe. Pakaian-pakaian yang dimilikinya pakaian bekas diberi orang. Nggih. Para bapak tempat tinggal ya sak nggon-nggon kadang-kadang di trotoar nek gak ngono ya ning ngene gubuk nek gak ngono ya gawe gubuk-gubukan nek gak ngono ya gawe omah pohon nggih enten mboten wong fakir gawe omah pohon nggih ya omah gubuk-gubukan ning dhuwure pohon itu orang yang tidak pernah merasakan kenikmatan kasur. Kenikmatan rumah pakai keramik, no pembalik rumah pakai marmer, buten ate. Semantan mungkin mangan sing enak-enak, nggih buten ate. Dadi wong kapane poso seharian buten makan, enek apel yo ora dipangan, enek jambu yo ora dipangan, enten dimbing yo ora dipangan, enten anggur yo gak dipangan. Ngrasakno ngene iki bae wong fakir iku pengen blimbing yo ora iso mangan nggih pengen anggur gak iso mangan pengen apel gak iso pancen gak ono nggih nene wong poso ono tapi gak oleh mangan dadi ngrasakno luwene wong fakir ngrasakno sorone wong fakir dadi nek dheweke ora dadi wong fakir iku nanti akan banyak syukurnya kepada Allah. Kata syukure maring Gusti Allah. Banjur sing nomor 4. Para bapak niku saged membangkitkan tulang-tulang rusuk. Tulang-tulang rusuk sing di napa teng jerone awak niku lho tulang-tulang rusuk niku nek wareg kenabet. Nek wareg niku abet. Turu niku masalah nggih, ngalih ngiwo, ngalih nengen ku rasane weteng iku sakit, mboten enak. Nggih, akhire pendes pundi saged ngrasakno nikmat nek wetenge niku luwe. Nikmat dene upamane wong tambah luwe kok tambah muring-muringan ya bejane. Bejane mesine wong luwe iku mesine gak iso muring-muring. Tapi ana ku wong poso kok tambah muring-muring. Niki berarti posone mboten mengeluarkan buah. Lajeng akhire nek awak iku rasane lemes, weteng rasane luwe, terus duwe sifat andhap asor. Andhap asor di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Niku paedah sing nomor 4. Para bapak, sak niki nggih amal maca Al-Qur'an. Maca Al-Qur'an niku masyaallah nek diterangno nggih paedahe gunane maca Qur'an. Waca nang Qur'an, maka Qur'an ku besok bakal nyafaati ning dina kiamat. Nggih.
Maca Quran, Quran ku besok dadi cahaya di kuburan. Jadi cahaya di hari kiamat, menjadi cahaya di Shiratal Mustaqim dan lain-lain. Maca Quran iku satu huruf diberi 10 kebagusan. Ini satu huruf. Kabane 5 huruf, maka berarti 50 kebagusan sak teruse. Niku fadilah-fadilah maca Quran. Wong sing ali maca Quran diaku sebagai keluarga Allah, sebagai pilihan Allah. Niki maca Quran sing dos pundi? Sing medal nggih, pengebang-ngebang nggih, bebungah-bebungah kados niku wau. Nek maca Quran niku pancen metu buai, nggih, metu buai. Buai maca Quran niku napa nomor 1 membangkitkan mahabbah datang Allah. Kau nek maca Quran mahabbah teng gusaku bangkit. Para ibu, para bapak, ana wong duwe pacar. Ana wong duwe pacar. Pacari berjauhan. Ijine ning Jawa, sijine ning Kalimantan. Pacare niku lho. Suwe ora tau ngebel, ora tau SMS nggih. Nggih mboten nate kirim surat. Sepi mengke tambah suwe kan hilang rasa cinta. Padahal biyen niku nalika sik kumpul padha-padha ning Jawa, Masya Allah, sehari enggak ketemu ngelu rasane. Lebihan padha-padha ning Jawa. Bareng pisah ning Kalimantan wis ra tau petuk, ra tau ngajak omong. Surat yo ra teko, SMS yo ra enek, nggih. Nikahnya luntur, rasa cintaku luntur. Estu. Suatu saat nggih. Kok ana wahyu teko. Napa enten surat? Surat niku teko. Sak temene ya ngursak lembar. Banjur diwaca. Nggih. Mesthi sampean maca surat iku mbayangno seolah-olah iku ucapane kekasih langsung. Nggih, buktine apa? Buktine lho, maca surat kadang-kadang nyungguyu-nyungguyu dhewe. Iku berarti kan koyok-koyok pertemuan dengan sang pacar. Kapane beritaku berita yang tidak menyenangkan, nangis lho. Nangis. Lah koyok-koyok ngomong di hadapan sang pacar. Padahal maca surat niku. Nggih. Mboten trimo diwaca pisan. Surat niku dilempit maneh. Yen mapan turu diwaca maneh. Diteleng isore urunge bantal. Mengki tangi subuh kancane padha mlayu ning jeding padha ambil air wudu, iku sik sibuk maca surat. Nggih. Guyu ku mesti wis ngrasakno iku. Lah ini namanya menumbuhkan rasa cinta. Nggih. Sebab Quran ku sing dawuh Gusti Allah. Banjur terus maca, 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 akhirnya tumbuh rasa cinta kepada Allah. Dengene dawuh ku enten sing pengebang-ngebang. Wong sing ngene nglakoni ngene besok bakal oleh surga. Wong sing nglakoni ngene diampuni ambek Gusti Allah. Wong sing nglakoni ngene akhire tumbuh rasa cinta dateng Gusti Allah. Manjur memberkalih niku akan ada rasa senang nggih, nyanggupi wasiate Allah, nyanggupi perintahe Allah. Mergo rasa senang niku sampun tumbuh akhire diperintah Gusti Allah sholat. Ada rasa senang melakukan sholat.
diperintah Gusti Allah haji, ada rasa senang melakukan haji. Diperintah berjuang fisabilillah bi amwalikum wa anfusikum, merasa senang melakukan. Sebab nopo sammu didisi rasa cinta dateng Gusti Allah. Kulo bapak wengku nek cinta dikongkon nopo mawon budal. Nggih. Budal. Jere cinta jalui tulung neng jumbang neng gremeng. Ku cinta gumbal. Jere cinta penjemput neng stasiun wae gak dijemput. Tuh niku nggih gremeng. Cinta kaya ngene mbeletek. Jika perasa cinta pun diwasiati apa mesti dilaksanakan. Diperintah apapun dilaksanakan. Banjur sing nomor telu, kapan wis enten rasa cinta, ada dorongan untuk menjauhi apa yang dilarang. Apa sing dilarang didoi. Bolak-balik kula contohno teng jenengan. Nggih, kanca kula suweneng ngerokok sak pole pendeke, nggih. Dilarang bapake gak tegas. Dilarang ibuke gak mempan. Dituturi gurune wis gak bergeming. Banjur pacare muni, "Cak, sampean ku bener to cak cinta mbek aku?" "Oh, iya. Saya gak bisa hidup tanpa kamu, Dik." Iku temenan to, Cak? Temenan. Gak etok-etok. Nek pengen temenan, Cak, aku ku temen tak kandakno sampean. Ikrar iki aku ikrar, aku moh kanca sampean. Nggih, berteman hidup saya ndak mau sebab sampean ngerokok. Aku gak betah nek mambu rokok. Ayo, pelak ilang Pak ngerokok. Nggih. Madhep dituturi bapak ibune gurune mboten mempan. Bareng pacare mun langsung ninggal rokok. Para bapak, para ibu. Banjur sing nomor 4 niku mendorong rasa lazat berdialog dengan Allah. Teng Quran niku Quran ana dawuh Gusti Allah. Jadi seolah-olah berdialog dengan Allah. Para bapak, nenten bocah niku ngaku demen, ngaku ada rasa cinta. Ki kira-kira nek berdialog niku kerasan napa mboten kerasan? Aku ngrasakno dhewe biyen ku lho. Kapane petuk ambek kekasihku mung omongan jam 7 isuk sampai beduk der iku betah. Iku pirang jam. Yo ora ngombe yo gak mangan gak apa. Yo rumung-mungan tok iku rasane betah. Nggih. Itu namanya berdialog dengan kekasih. Semanten ugi maca Quran, nek wis loso demen ambek Gusti Allah, dadi seneng berdialog dengan Allah. Dadi maca Quran ku rasane nikmat, kerasan. Pun telu. Nggih. Sakniki sing nomor 4 contone napa buahe madhep golek ilmu. Madhep golek ilmu. Dalam bahasa lain kesibukan mencari ilmu. Nggih kados ngaji malam Selasa niki nggih kesibukan cari ilmu. Anak-anak di pondok itu setiap habis asar, habis subuh, habis maghrib mengaji. Itu juga kesibukan cari ilmu. Banjur jam 6:30 ke madrasah, jam 12 pulang. Itu kesibukan mencari ilmu. Niki nek buah. Nek buah. Nek buah niki sudah bisa dirasakan di dunia ini, satu tanda cari ilmunya diterima oleh Allah. Besok bakale ono imbalannya di akhirat. Bro bapak, golek ilmu iku nomor siji.
nambahi pengertian terhadap Allah. Mergo wong ngaji, wong mulang dadi guru niku enten tata kramane. Nggih. Mulang dadi guru, mulang ngaji dadi dai niku kudu nyekeli tata kramane. Ojo sampai gak ono tata kramane. Tata kramane nomor siji lillah. Lillah nek mulang teng madrasah, mulang teng sekolahan, mulang ngaji teng pondok, lillah hanya karena Allah. Mulangi aja krono gaji. Mulangi aja krono bayaran. Terlalu kecil. Arep-arep gajiku terlalu kecil. Kenapa mengajarkan ilmu, menuliskan ilmu untuk murid? Itu satu huruf, para bapak. Niku nilainya satu dinar uang emas. Nilainya. Mengajar loh. Satu dinar uang emas, kurs uang sekarang di Indonesia ini 1 juta. Di sama nek mulangku pomon jaluk dibayar. Bayarannya satu huruf itu 1 juta. Ditambahi malih di sepuro dosane, ditambahi malih koyok merdikano budak. Niku nilainya 1 huruf. Dan nek saman jaluk berapa huruf per jam hanya 10.000 apa? Itu rugi, rugi gede. 1 jam minta bayaran 10.000, 1 jam 10.000. Itu berapa huruf 1 jam? Pada 1 jam, satu huruf saja nilainya 1 juta. Ditambah di sepuro dusane, ditambah seperti memerdekakan budak. Itu nilai. Dari sama tujuannya kok terima gaji rugi sebab ning kono besok wis gak ono. Di akhirat sudah tidak ada bagiannya, sudah diminta di dunia. Rugi, rugi. Ana siji kudu lillahi taala. Nah, piye? Yo ora usah njaluk. Ora usah njaluk. Apa ne nuntut tambahan gaji, mulangi tambah beler. Loh bapak, apa meneh dadi PNS? Niku kadah korupsi ini. Loh, nggih. Lah PNS itu kan setiap bulannya digaji sekian, gaji sekian. Wayahe mulang ditinggal ning pasar. Mboten korupsi. Wayahe mulang tinggal ngluyur, ora budhal sekolah rekreasi. Itu sudah nyatut piro iku? Ono bapak, nah niki. Lah upamane saiki wis kadung kulino mulangku dibayar, bah-bah to kulino. Sing penting kene lillahi taala, aja njaluk. Ben rapat guru mesti ngajung, Pak, kesejahteraan guru harus dipikirkan. Ngono ae sebel aku. Nggih sampai pengurus bingung. Wis anake ditarik bayaran ora oleh. Gurune nyelek tambahan gaji terus. Sebab apa? Ora ono adab lillahi taala. Lillahi taala kono Gusti Allah dene akhir bulan kok duwe amplop yo tanpa nono alhamdulillah rezeki dari Allah. Supaya gano rasa seneng ngapan akeh gajine. Supaya ora susah nek gajine titik, ora usah diitung. Aja diitung, nek gak diitung iku iso barokah. Ora bapak, ning nggone amplop iku bukake pucuke, pengen tuku rokok njabut tuku rokok. Ana susuke dilebokno sak, aja dilebokno amplop meneh.
Ke bojone njaluk dhuwit pira jabutna kuno. Anake njaluk jabutna. Engko dijabut terus sampai kiamat gak entek. Barokah. Nggih. Nek diitung iku malih pikir-pikir per jam sakmene. Kok mung sakmene? Lah iku dicatut sapa iki? Malih suudzon ambek wong. Dadi trimon rizqun minal minallah. Nomor loro billah. Billah itu hanya dengan pertolongan Allah. Jadi aku bisa mulang, aku bisa ngaji, aku bisa dakwah. Itu hanya karena pertolongan Allah. Aja rumangsa bisa. Nek rumangsa bisa, engko dadi guru sing kereng. Nek murite ngenamone ku pengen gepuk. pengen apa teng murite rumangsa dia lebih besar, lebih utama daripada muridnya. Padahal mboten. Fakullu insanin ala istiwa'i wal fadlu bitukabilam tiro'i wa kullu insanin ala istiwa'i wal fadlu bitukabilam tiro'i. Semua manusia itu sama. Keutamaannya hanya dipandang dari takwanya. Bolak-balik kulat-kulat kenjengan guru ambek murid podo. Mana yang lebih utama? Yang lebih bertakwa. Pejabat ambek rakyat podo. Siapa yang lebih utama? Yang lebih bertakwa. Orang kaya, orang fakir sama. Mana lebih utama? Yang lebih bertakwa. Arek wayu ambek welek. Podo. Di sing utama, akeh-akeh apik sing arek elek. Arek elek iku lebih bertakwa. Kati metu-metu rupane elek isin. Arek ayu ku mejeng wae. Raine diketokno, mari ngono kentole dibuka, diketokno. Iyo mana yang lebih bertakwa, itulah yang lebih utama indallah. Wa fadlu bituqa bilam tiroi. Kiai ambek santri podo. Mana lebih utama? Yang lebih bertakwa. Nah, para bapak, kapane oleh mulang iku billah? Hanya pertolongan Allah. Ora rumong soleh apik katimbang murid. Kiai ora rumong soleh apik katimbang santri. Pejabat ora rumong so luwih apik katimbang rakyat. Sak teruse. Wong tua ambek anak, Pak, utama pundi sing luwih bertakwa. Bapak wis tuwa bareng biliat teh. Anake gae, anake ahli jamaah, kok digurai. Digurai nek gak jamaah dipecut mbek bapake. Bapake dhewe biliat. Yang ngene iki jenenge wong tuwa. Wong tuwa kudu dadi contone anak, ngono. Orang tua kencing berdiri, anak kencing berlari. Orang tua kencing berlari, ya anaknya kencing di atas pohon kenari. Lo anak, ya anak itu ora bakal ya tinggal lanjaran. Lanjarane wong tuwa. Nah, para ibu, dadi niku wau adabe. Adab sing nomor 3 fillah. Siji lillah, loro billah, telu fillah. Filah niku napa mulang pelajaran apa saja arahkan menambah keimanan murid kepada Allah. Terus mulang napa mawon? Mulang pertanian, arahno mencintai Allah,
iman pada Allah. Diterangno pertaniku tani apa? Tani kedele. Ya terangno kedele ku lho ya. Ya iku tanah iku ya padha, siramane ya padha, semprotane obat ya padha. Tapi ana kedele iki wae kok ireng. Ana kedele wae iku kok putih. Ana kedele wae iku semu-semu hijau. Iku sing ngecat sapa le? Arahkan ke sana supaya iman pada Allah. Nggih. Kebone jenengan sampean tanduri gedang sing macem-macem. Ana gedang susu, ana susu alus, ana susu blirik. Jenenge gedang kuwi macem-macem susu. Ana gedang kidang, ana jeneng gedang sobo. Gedang sobo maceme nggih warna-warna. Nggih, enten gedang jenenge napa? Gedang ambon, gedang ijo. Nggih. Gedang apa sing ndek niku, Pak? Nggih. Nah, nggih, morosebo. Ku tanduran jejer-jejer ngoten, nggih. Nggih sampean aliri siramane, nggih, saka banyu limbah saka jeding. Limbah jeding, limbah adus niku mengaliri. Nek wis ngono guruku nerangno murid e dijak ning kebon, le rene le ndelok gedang iki le. Iki kebone tanah hanya satu bidang. Alirane banyu saka jeding kabeh. Tapi bareng dadi wit kok ora padha. Iki sing gedang sobo, iki sing gedang susu, iku sing gedang kidang. Ana gedang ulin, ana gedang ngopo? Kok iso dhewe-dhewe le? Bareng wae bentuke ya dhewe-dhewe, rasane dicokot ya dhewe-dhewe. Iku sing gawe iki sapa le? Iku jenenge diarahkan Allah. Nggih, guru mulang ilmu bumi, geografi mulang ilmu bumi. Lah iya to, ana Amerika, nggih, ana Asia, ana Eropa, ana Afrika. Sing gawe bentuk niki biyen ki sapa selek? Kok sifat bumi ya dhewe-dhewe, kaline ya macem-macem. Kan wonge dhewe ku ya macem-macem rupane. Lah nek Cina kok rambuté gak pati akeh. Ya wong timur tengah kok brewok-brewok kabeh. Nek Cina kok ngasrit-ngasrit ngono ana si ajang jenggote iku. Heeh. Lah nek Afrika kok wireng-wireng gawa gedhe ngono. Nah, iku ngono iku sing gawe iku ya sapa to nek kok iso dhewe-dhewe. Iku sipate wong dhewe-dhewe diarahkan. Ini semuanya adalah Allah. Kebijaksanaan Allah, kekuasaan iku arahno ning Gusti Allah. Iku jenenge filah. Nggih mulang napa mawon arahkan kepada Allah. Iku tata kramane. Ngene para bapak nek wis golek ilmu iku nggih ngaji bab Gusti Allah, bab sipate Allah. Akhire ndadekaken tambah-tambah pengertiane tentang Allah. Kabeh tambah pengertian tentang Allah, nggih. Akhire sing nomor loro, buah nomor loro, akhirnya mau mengagungkan kepada Allah. Mahabatan, nggih. Merasa Allah itu berwibawa, nggih. Mahabatan, nggih. Allah ku diwedeni. Karena Gusti Allah itu berkuasa berbuat apapun untuk kamu. Allah itu berkuasa berbuat apapun untuk kamu. Nopo saiki kamu ganteng tapi sesuk rungkaruan. Allah bisa saja berbuat. Saiki ganteng. Lah sesuk kliwat ning dalan kok disempret, disrempet bis. Akhirnya sikile budol. Jadi tetap ganteng ora? Mboten, saiki ganteng sesuk durung karuan. Saiki cantik memang, cantik. Tapi sesuk urung karuan numpak becak srempet karo kol. Ngoling. Akhirnya wajah kene-kene watu, akhirnya gidet.
bareng wis mari ke rumah sakit lho kok malah welek ngene ngono. Lambene penceng. Lho niki menenge fisik. Allah bisa berbuat apapun, bisa. Mulane kudu mahabbah, rasa takut pada Allah. Kita agungkan Allah itu. Nggih. Para bapak niku dereng bencana-bencana iman. Bencana iman. Saniki misale wongku nglakoni bagus. Apa mesti besok husnul khotimah? Durung mesti. Nggih. Saiki elek. Apa mesti husnul khotimah? Durung mesti. Nggih. Para bapak pirang-pirang contoh wong apik-apik matine husnul khotimah. Akeh wong elek-elek matine husnul khotimah. Iki kudu mentakdim pada Allah. Ya Allah Gusti, panjen kula niki wong ahli maksiat, estu kelakoni Gusti. Tapi jangan mboten kabratan, mboten kangelan nek merubah kula dadi wong apik, ngoten. Iki takdim digungno, ngegungno nang Gusti Allah. Ajrih Gusti ya Allah Gusti, kula niki panjen apik rumaos kula. Tapi dengan nggih berkuasa untuk merubah saya jadi orang jahat. Nggih. Nggih saged-saged mawon. Mulane kapane ngaji ada pengertian tentang Allah. Sifat jalale Allah, sifat jamale Allah. Akhir ngagungno maring Gusti Allah. Nggih. Bapak sing nomor 3 napa? Menebarkan rasa sakinah di dalam jiwa kita. Nggih, niku wengku nek ngaji ngaten iki krung keterangan. Akhire ana rasa anteng ning jerone ati. Biyen niku nek dhuwit kurang iku kudu ngamuk mawon. Jebule akhir-akhir aku sering ngaji kok aku kok tambah anteng. Mane ngaji iku bojone dijak. Rasa nuturi, Pak, ben dituturi dhewe ning ngaji. Biyen iku blonjo pelan titik ning ngamuk. Akhirnya suwe-suwe bareng ngaji kok tenang. Ya bener ya Pak, mbek ngaji kok. Dadi sing paling penak ki wong sing sederhana, Pak, bener ngaji kaya ngono. Dadi omahe ku gedhek, ambene ku galar. Iku apa bantale dumpal. Ya ku penak besok takoni, omahmu apa gedhek? Ambenmu apa galar? Pantamu apa dumpal? Bayar rezekimu anu Gusti nggih sedina nggih oleh sekilo, ngono pinten. Dadi rasane kok malah tenang, ayem pakmu bener pakmu. Bengi ku pokok ya masuk lawang dibuka ku sapa sing kadhi mlebu. Wong sugih-sugih ku pakmu butuhno satpam. Lah satpamku bayare ya pira? Ning gawangan butuhno satpam iku bayare ya pira? Ning emper ana sing jaga bayare pira? Mosok ngarepe kamar we ana satpam kirek. Lah ku yo entek pira pakane? Malah dadi wong sugih gak enak ya pakmu. Ayo pakmu sesuk je ana terong loro pakmu turu ayo. Loh mergo bolak-balik ngaji ku ayem nggih ayem kapane kathah rezekine kathah syukure kapan kurang kathah sabare iku jenenge ditebarkan dengan ilmu itu rasa sakinah. Menjen nomor 4 watek niki diberi hiasan diberi pakaian wakor. Wakor ku nek wong kiai benek manane jatmiko. Jatmiko niku napa nggih tenang berwibawa. Tenang berwibawa. Nggih. Dadi ketenangan kewibawaan niki wakor. Nggih. Bapak nomor 4. Bajur sing nomor 5 sebab ngaji niku saged nambahi ngerteni nopo alam rahasia alam niki rahasia alam yang sulit dimengerti itu akan dapat dimengerti
Rahasianya apa Allah membuat ini seperti ini? Rahasianya apa Allah membuat air terjun? Rahasianya apa? Iku kapan dipelajari ilmu niki tambah bisa dimengerti. Para bapak kula damelaken contoh sekawan niki. Siji contoh salat, nomor loro contoh poso, nomor telu contoh maca Quran, nomor papat contohne tholabul ilmi. Niki kabeh niki metu samroe, metu samaroe, metu buaye. Niku nek pancen boten kecampuran penyakit. Nggih. Salat ing boten kecampuran penyakit, poso ning boten kecampuran penyakit, maca Quran boten kecampuran penyakit, nggih. Golek ilmu boten kecampuran penyakit. Para bapak, kapane kecampuran penyakit piye gak metu buae? Wong penyakitan nggih. Oh bapak jangan nek nyawang pelem ngarep niku lho, pelem mana lagi. Niku biyen kloncepno bareng-bareng ngambek bangun masjid niki. Kloncepno nggih. Sebab enten kanca sing dudulan winih kula niku diparingi kloncepno niku. Mriko tanah niki ben tanah gersang nggih. Dadi sagete tukul niku nggih nek dirabuki. Dirabui akhire lemu, nggih. Pak, bener wit pelem niku lemu tapi penyakitan. Penyakit apa? Penyakit kelemon. Akhire gak gelem woh. Gak gelem woh, mboten purnu woh niku pelem ngarep niku. Sing woh niku sing mboten dirabui pelem golek niki kalih pelem gadung. Niku woh. Boten penyakitan. Ora iso wong penyakitan. Nah pembalik penyakit kering tambah nemen. Kuwi tok tambah garing biasa. Ya tambah gak iso wong garing. Tika panen taat niku te kecampuran penyakit niku mboten saged berbuah. Nggih. Penyakite napa para bapak? Penyakitnya secara umum itu penipuan. Apa amal kok penipuan? Amal jari lillahi ta'ala munine lesan. Atine muni lillahi ta'ala. Ternyata ada penipuan. Penipuan. Sembahyang ketoke khusyuk. Pakaiannya yo bagus. Madhepe yo kiblat, takbir yo fasih. Allahu akbar. Mocone di fasih-fasih. Bismillahirrahmanirrahim. Lagune di api-api. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Pikirane gak eling Allah, pikirane ngapik-ngapik lagu. Masya Allah, para bapak. Iku jenenge nipu. Jere salat lillahi ta'ala. Usali fadu duhri lillahi. Allahu Akbar. Jebule ati neng pasar. Ati neng di pabrik. Ati neng perusahaan. Iku jenenge nipu. Penipuan. Penipuan niku tunggale kuwatah. Nembun koyok ngoten. Ibadah itu hanya bentuk yang tidak ada kandungannya. Hanya bentuknya tapi tanpa ada isinya. Bentuknya panjang iya tapi isine gak ono. Oh bapak, dicontohkan nomor siji sholat. Sholat dicampuri kalih riya. Ki jenenge dicampuri kecampuran kalih penipuan. Campuri ambek riak. Niku akhirnya sholati gak berbuah. Kalau bapak riak niku pengen dipandang seseorang. Pengen dipandang orang lain. Sing tujuannya siji mungkin menghasilkan
uang, kedua kedudukan, yang ketiga pujian. Riak. Enten riak niku liwat salat, enten riak liwat istighosah. Nggih. Kenapa istighosah ra patek mandi saiki? Padahal ada istighosah nasional. Nggih. Enten istighosah wilayah. Enten istighosah cabang. Enten istighosah anak cabang. Enten istighosah ranting. Kenapa kok gak mandi? Itu bapak penyakitan. Istighosahku jenenge wong kadah, wong akeh bareng-bareng. Zaman Nabi Musa biyen nyuwun udan teng Gusti Allah. Jamae dijak sampai 3 dinten salat istisqa. Kali kusah mboten diparingi udan. Gusti dengan perintah hamba pengen kengken nyuwun teng penyengan. Kula niku pun nyuwung 3 dinten Gusti datang penyengan. Kali bolo-bolo kula, rincang-rincang kula. Kok mboten pengen paringi jawah ya Allah. Musa, nek ana wong bareng-bareng ibadah maring ingsun, jaluk-jaluk maring ingsun. Gak ngira tak paringi Musa, nek ning kono ana wong sing tukang adu-adu. Kira-kira sing melu istighosah ku ana mboten sing tukang provokasi. Tukang adu-adu, tukang rasane. Lajeng Nabi Musa matur, sinten Gusti tiyange kula dalaken saking jamaah? Musa, wong aku nglarang adu-adu malah kok kokon adu-adu. Dadi aku nuduhno kan berarti adu-adu to Musa. Lho niki para bapak penyakiten. Nggih. Penyakiten kadang-kadang imame yo ngono. Nggih. Khotbah kaya digawe-gawe difasih-fasih. Nggih. Niku jenenge riyak nyampuri. Nomor loro ibadah haji. Kenapa kok haji kok sregep ngene iki? Nggih. Kenapa kok ra haji kok ben taun haji kok. Pancene golek badhe. Para bapak, nek kula sampeyan iki haji niku mesti ngenteni 4 taun, ngenteni 3 taun, tapi nek KBIH. Ben taun budal. Apa kabeh aku sregep iku ngopeni wong ana turahane. Nggih. Kapare tujuane kabeh kok turahan, nggih. Luwian daripada bayaran, para bapak. Niki tujuane durungannya, durungan keuntungan duniawi. Iku sesuatu yang mencampuri amal ibadah haji. Kula nate haji 81. Barengan ambek wong tiang niku lho kok nggawa tong rupane biru tong nggih nggih niki para bapak ditempleki kertas ngoten napa niku wing beko enten sabun cuci jenenge wing nggih mboten niki nggawa 11 nggih beto 11 drum nggih 11 drum sing rupane biru. Ini damon apa pak? Wah ini mahal dijual di Mekah. Kalau sudah saya gimana? Nanti saya jual, nanti saya berikan akik. Akiknya saya bawa, saya jual nanti di Surabaya. Iku haji apa dagang? Lho bapak, ini ibadah haji bener, tapi ada dorongan-dorongan kepentingan duniawi. Iku jenenge tipuan-tipuan. Itu menjadi penyebab nanti ibadahnya enggak bisa nikmat. Enggak bisa metu samroy. Para bapak maca Quran, niku kadang enten penyakite. Sing pinter lagun-lagun Quran, sing ngapalna Quran. Ya. Saniki wis kadung ana usum. Bareng wis pinter Quran, musabaqah tilawatil Quran. Nggih. Mulane cara kudus haram. Jadi murid kudus niku dilarang kali kiai musabaqah. Musabaqah dilarang. Saniki enten musabaqah, jenenge musabaqah cepet-cepetan maca Quran. Nggih mboten? Ya. Iki coba membaca
berapa menit selesai, berapa jam selesai. Ono maneh musabaqoh api-apian lagu. Nggih. Akhire dos pundi? Dadi maca Quran api-apian lagu, iku akhire maneh dadi penggawean. Penggawean. Engko nek aku dadi juara, siji aku oleh hadiah, oleh duit, aku kok ya dilungakno haji barang kadang-kadang. Nggih mboten. Banjur aku jadi orang yang tenar. Yeah. Suwenenge pol korik ku nek disebut pembaca Quran yang pertama adalah Al Ustadz Al Karim Ibnul Karim Ibnu Harim, juara internasional tahun sekian, mak bedodok. Ini penyakit-penyakit kabeh. Ketipuan-tipuan. Akhirnya baca pun tidak ada kenikmatan. Tidak ada kenikmatan. Buahnya tidak ada. Jadi karena buah tidak ada menunjukkan besok itu sulit untuk diterima. Para bapak. Koyong ini ki angele amal. Ngaji mawon isih angel. Apa malah ora ngaji. Pun saiki nggih jalan pentas itu sundi cara tulung agung pokoke aku ngaji lillahi taala wis ora tek diambeli apa-apa aku mulang lillahi taala aku wiridan lillahi taala aku salat lillahi taala intinya lillahi taala atau ikhlas itu hanya ingin dilihat Allah. Pengen ikut tok. Dene masyarakat pengen delok sak karepmu, aku ora pengen mbok delok. Omong pengen didelok Allah Subhanahu wa taala. Tuh bapak lan para ibu. Di kapane wong salat kok bisa mencegah dirinya dari fasak mungkar. Kemudian menambah dirinya memperbanyak amal nggih niku supaya bungah itu namanya kabar berita gembira bahwa amal itu akan diterima dan ada pembalasannya besok di akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi ba'd.